Sabun. Sabun. Yo kacek kabeh ngene iki lho. Wes top tenan. Sudah dibakar sampahnya. Jadi wong wedok iki enak lho, guys. Wes adang, lagi adang deh. Lagi adang terus lagi nggodok ayam. Mengarep montore wis dikumbahno. Karo anake karo bojone. Sampah wis dibakarno. Enak jan. Enak ngono. Mek minggu mitem. Cacah sing ngomong yo ayahe. Ya, targetnya montori piro sing sampe kumbah ya? Suwi guys, gak tahu ngumbah motor ning omah iki wis suwi. Biasane yo dikumbahno. Yo mergane iki mengkaro obong-obong sampah. Adik Alsat. Habis ini makan ya. Habis ini makan ya. Sampah yo wis dibakarno. Teng pundi? Bareng ini karek nyambel, goreng ayam, terus maem. Mas Arka, engko nek kena beling. Engko nek kena kaca.